Edek ya nak. Moke katur pandemen pametri budaya mangga keparang beksa sarang klesak kadang tardi laras elinga marang janjimu wang manis nyidrani sainjer lali rosae awakku iki amarga mikir yen tak tresnani aduh debit kuning tadi papeling dikombeyen kowe isih nyanding rono mrene setan Allah ra bisa Mbak Nuwun bosku. Waduh, bosku elok to ya. Loh. Wis kangen ketemu sliramu. Kacu kuning tak jak nunggu Arti laras Sri Kandi Audio Sound System. Ini dia video syuting live streaming. Janjimu wong manis nyidrani saiki njur lali rosae awakku iki amarga mikir yen tak tresnani aduh
Kuning sampun keparakatur. Bagi katur Mbak Uti tan kantun kadang kula sepuh monggo kepareng beksa sareng klesa kadang tar dilaras. Halo, halo, halo. Ayo bosku. Kiri foto dik. Ayo yo. Manis ajamu bicara nangis. Radio bocah sing wasis kabeh bebaya ben kalis. Aduh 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 sayang. Aduh sayang anakku. Dang Mbak Uti, Pak Sri, anak wedok dewe, anakku tak kudangi, soyan gede dadi pegawe, kaya ngene rasane nangka, kurang legi tambahi kula kaya. Wangi katoning moto ayo bose gogoi gogoi tengah kali etan kemati ulang kemati yen tak timbang apa doh apate Pak Lurah, aduh, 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 aduh. Neman, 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 neman. Endok para kiru-kiru. Sing ra ngetok dadi pikiran. Tenan bos. Dadi pikiran aku. Ya iya. Ya kehajange dhewe. Metok ati lego. Tak tresnani wis duwe bojo. Ate karo mangsa lega. Dene klakon catur netra. Lan kang
bosku. Mesemo wong manis aja wis predate osata lara uyuh nyedak alunggamu aja ragu-ragu prasasat anak wedok Dewi sini. Ya Wi. Hei. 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 Ayo Wi. Alah uwer. Wi sini. Ayo Mbak Dewi. Mbak Dewi. Loh. Oh, tarti laras. Srioning Muspika opan lapo tresno lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasetyo dan kantun padane Bapak Lurah.
Operasi hati Wilujeng laras lah. Yo. Yeha. Yeha. Ayo Wi. Mesti ketuban lagu tresno lan sambaya pati marang Raden Wiratmaya anandang pranti Kapoko. Yo. Matur Wiratmaya putra lira Ranggalamis Adipati Tuban Sri Huni putrane Adi Wongso Pati Lalikane Andi Kapupa ing Majalaka Domprang sandhe Kawana mina jingga Senatian bekasanira Prakteng lena alabuh negara Jiwalakaji, jiwalakaji, jiwalakaji pupuk lo. Jiwalakaji, jiwalakaji, jiwalakaji pupuk lo. Apa artinya malam minggu? Bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak beruang, akhirnya nongkrong pinggir jalan. Yo yo yo, dilaras lagi. Uwer, uwer, uwer. Waduh, waduh. Alas sogo, sogo, keri, keri.
bagi aku apa engko? Lah duwite sawarke kono. Tak gogoi tintake nang kono. Ayo piye? Sabda ya. Pakai kater monggo Bapak Samale. Asik, goyang Pak E. Tartilara. Asiyang pantara ratri mong eling manis sing ati asetiaku bisa antuweni marang sang Yasolasmi sebial kagem Pak Lurah Pak Ipul Wilujeng Laras. Thank you, terima kasih bosku.
jambu alas nanti. Kasih yang ban toro ratri mong ling manis sing ngati asatyaku Allah, bisa anduweni Allah, gombal. marang sak jasulas Kangen kang seliputi bulan dadi saksi bebayane daton balen jati janji sebaya bakti sebaya Idia video syuting Uang ayu Tresna Kukira Arya Tombo Susadro Neng Pahenku Wong bagus santap ngerasa timu tresnaku lus rohing kalbu Senajan ngaruh ngibanyu segoro rasaku ra bakal reno Sanadyan nyawa ucap sekaraku yen tresna ra bisa yen wis tresno ora bisa dipisah. Kelingan manis eseme manis eseme Jur kelingan ramaga muyune Tresnolan kasih kasih sayangi Karep atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo aja diloro nanging aku wis kebacut tresno kenal langsung rasane ngati yen aku ra lakon melun duweni arti loros jambu alas kulite ijo sing digagas anake loro ada gula ada semut turung rondo aja direbut alasana sumpah ning batin yen kula sida dikawin tak kawin tekad ing ati ora bakal luru ganti
aku wis kepacut tresno nanging ati kompak gawe lara ning apa sirengmu tega tinggal aku kaya tanpa kesan hatiku gerata-rata Gusti kula nyuwun ngapura menglul tiga katresnan sejati spesial buat keluarga Denpasar. monggo bosku saya tiga saya katresnan sejati monggo dan kantor keluarga besar Mbak Senen Denpasar Bali sembah nuwun Ayo ibu-ibu. janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing bengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rambulane waya wangi Makasih, Bos. nambahi kesing ati iki apa bu jan atine ngendi yo wong manis kang tat anti-anti sembah nuwun buat putri thank you terima kasih Wong bagus aja sira nelongso. Makasih. Aku teko gendong tresno. ayo bos sok sok Lelangen asmara gawe sewu rasa nambani ati kuciwa kang mas tentremno atiku aku setia ngenteni sliramu ku bisa ketemu doa suci Mangkia Rahayu spesial buat keluarga besar Ye, Denpasar dari keluarga besar Mbak Senen dan Bali thank you terima kasih Saga, saga, keri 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 janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing bengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rambulane waya
Monggo balik keluarga besar Pak Seno. Andreas. Nggih, monggo keluarga besar Pak Seno saking Denpasar Bali. Monggo kepareng bersama melih keluarga besar Pak Seno. Bersama melih ya. Terima kasih bosku. Manis dek, kowe pancen manis, tambah manis, yen ora tau nangis, yen mesem manis ngungkuli matu, kaya merontoke jantungku. Sampean pancen ganteng Yo. Lala, lala. yang soale temas namine gempung nyalor gitu sampean goni Bang melati dek dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe pasar turimas neng Surabaya aku ngerti sampean senenge gajah iris-iris dek kulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja memang licin mas tidak berdolan atas bawah awas Tasih prasetyo sarang klosak kadang tartilaras. Media video syuting Sri Kandi Audio Dimas Barmin Firman MC Sini Dewi Asoy Alah soko keri manis dek kowe pancen manis tambah manis tambah manis yen ora tau nangis yen mesem manise ngungkuli matu saya bisa ngerontoke jantungku Ayo Mbak Umi melati dek dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe Pasar turimas neng Surabaya aku ngerti sampean senenge gajah iris-iris dek kulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang licin mas tidak bertulang pandai bersilat watake kowe wong lanang Aja bondela
kang tak empet gawa lara ing dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki landang uyung rina wengi pancen wis ra ngerti sakenane aku mung tansah setya ngenteni lewani baline endah manis esem lewat tembang kangen untuk katresnanku dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rina wengi Sembah nuwun. Terus. Nah, yuk, ayo bos. Ala soko. Dadele wong atiku nalikane sepisan katamu
Gogoi bos, gogoi bos. Arti laras, jos. Aduh, duh. Pak Lurah. Yuk. Suwengon ku ngenteni lewonge atiku ngantuk jampi ati-atinya wiji enajan apa tak lakoni Sambah nuwun Bos Suti. Arti laras. Pancen oke. Ala soko, soko keri-keri. Tatele wong atiku. Wah, wes ben. Podang kuning. Padang kuning. Pamuritan saking Pak Lurah. Spesial ngagem Pak Ipul. Matur sembah nuwun Pak Lurah. Hubunganipun. Mari laras. Ora krasan Keloyoran kaluyuran anggole ising kak sayang mopeng-mopeng mitiranganku
pulute bendo. Tapi laras. Kodang kuning semial Pak Ipul dalasan Pak Lurah Suyadi Wilujeng laras Pak Menteri Budaya Mbak Idosia Suku Monitor Pak Kardi wonten ing Karanggalan Mas Dwi Dulur lanang adik Ongki Suku Monitor Pak Dewa Muji Sakya, sakya. alah keri esok awan ning omah wis ora krasan kaloyoran anggolek sing tak sayang mobang Peter anggon golek ora krasa esok awan nganti bengi Pak Ipul sepi Wilujeng laras Pak Lurah Suyadi thank you terima kasih Pak Lurah Keleyang tak salah menjane. ayo bosku keluarga besar Pak Senoyo dan pasar Bali lho Sarwi ngoceh dheweke ngalih benjokan. Ayo yo. elo kaya tak suwun mbok aja ngece Pedang kuning. kodang kuning agawe pikirku pusing Seret ireng. sleret ireng tak sawang tambah manise Ibu bunga. ibu bunga Hey. takon nyandeng selera thank you terima kasih bos Ora bakal atiku kekiwang liyan. Mas Aji Suku Monitor Andut ati keberatan. Pak Budi Suku Monitor Ramanda Mas Tri busan saya Pemburu Sinden tak seranani son pikat pulute bendo. Loh, Konjuk Pak Menteri Budaya monggo ingkang kepareng basa sarangan kula sakadang tar dilaras Indonesia waro dayang. ya wi Dayang nang pinggir kali. Ayo kinclong kowe tansah tak enteni. Timon sigarane. jare kapok kok jaluk maneh Ora kathok men. hah Karo dayang batuk tak batuk dayang nang pinggir omah. Ayo mablang dasare gak sapa omah. Nyang awas tangane Parmen dimainke. Ayo men. go parian Parian to. parian ora Ning sing genep kok ya. nah parian di adomen alah rondo ada tak teko Wonogiri bar Koe nek rondo ditukui. alah Adol rondo. lah nggih lho Pak Ipul parian gak Ondo to. Oh. rondo tak rondo Ayo men. kereta ketawa nggo dalan pecak sesek loro lodor penak Waro dayang ya Mas. Dayang nang pinggir tritis. Ayo kinclong kok kowe tambah manis. Parmen dimainke. Parmen
Ketek parmen main ke ketek parmen main ke. Ala ketek. Ala ketek. Ya. Ya neh. Mah genti kowe. Sing saru. Aku gak seneng saru kok. Tergandeng. Lah inggih. Tragandeng go mamata punena dicembeng ora iso mlebu. Warung dayang ya Mas dayang neng pinggir kali. Ayo mablang saiki ne ana ngendi suket teles kodanan sore. Atiku nganas mikir slirane. Yo, rau layar bosku. Oi, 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 keluarga besar Pak Seno dan Pasar Bali. Oke punya lo. Ayo Bu. Ya kancane ngisi
Spesial buat Karang Taruna. Mungkin jampi saya. Apabila masyarakat akan monggo Karang Taruna mereka mewakili. Yo, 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 yo. Oh, iyo, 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 iyo. Oh. Monggo Pak. Pak Irfan Sekti, Wilujeng Laras, Pak Lurah. Ya, ya. Mahendra. Tombol ngantuk Pak. Pak Seno, sembah nuwun. Keluarga besar Pak Seno mana ini goyangnya? Dari Denpasar Bali. Yuk Bu. Thank you, terima kasih. Spesial Pak Seno. Dari keluarga besar yo. Beksa sedaya dari keluarga besar Pak Seno yo. Pose nasi goreng Denpasar Bali. Sagak. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawamangu nganti lingkir sengengene ana kene aku nunggu kowe. Siapa
dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mau nganti lingsit srengenge ana kene aku nunggu kowe lali janjine jarene alesane nganyalake sapa wonge ora gelo kadung kandhan kowe ora Jan-jane kowe ning endi jelajahku sajak nyukriyani atiku jono kowe kencan karo lanang liya Karo menane balen kok. Zah. Kok tak siarke ngono lho. Pak Lurah Sriuning. Zah. Ayo men. Kene ae. Oh ngono. Monggo Pak joget Pak. Lah senenge jogete kowe kok. Ayo Pak Seno. Kok nasi goreng. Keluarga besar mana ini dari Bali? Sini joget bareng. Dan pasar Bali. Yo. Oh. Masuk men. Tade. Wis kali. Wis rong taun lawase. Makan. Aku nganten. Pak Seno. Zamane semono runtang MC runtung anane ra ono liya suwe ra dinyane iki yo Dik. aku wis lali ana ing driji ora gampang nambani suwane ati ora semoyo Pak Seno aku ora janji Masuk. Karatoya nganggo teklek ketempung kalen Kalen alah timbang golek alu wong balen sabar Mas wong sabar ora kesusu yen kesusu tundane was pasti kleru ya saestu dik wis dadi kareng kalbu tak belani jiwa raga tulus sing ati sabar Mas bola bali wis tak aturi yen kuciwa jogetan tibane goyang Pak Seno Pak Lurah Pak Ibu Pak Endra. Kowe tek apal men. Yo. jan-jane dek aku wis rindu Iya sayang. Alah wis alah. rong taun lawase
Prataya mulu nek kecemplung kalen timbang golek alu wong balen Sabar mas, wong sabar ora kesusu. Yen kesusu udane wis mesti kleru. Tudek wis dadi anteping kalbu tak belani jiwa raga tulus sing ati Sabar mas, bola bali wis tak aturi Sri Huning. Yen kuciwa jogetot tibane ning ati Sri Uning. apa sliramu ra krasa yen kangenku tanpa upama Thank you, terima kasih Pak Seno, Pak Lurah Sebaduung. Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan tersing jalari nganti aku mantap jroning ati Malik Sri Kuning. Apa sliramu ngerti yen tring kuning gawe kangen Tika Sevial Pak Seno, Sebaduun, thank you, terima kasih. Artilar lagi. Sri Kandi Sansitan. Ideal video shooting. Firman saya MC Jiri Dewi. Asole. Sri Huning mesti kutuban labet tresno Mana nih dulur-dulur gue yang paksa nih? Sapaya
tresnane Lele. moyo Cekimir tenak pike nirara sriune senadyan wekasanira rateng lena kalabuh negara. Thank you, terima kasih Pak Seno. Jam 00 tepat harus selesai. Karo bose. Ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku atas slirah ora krasa aku kudu sambat karo sapa.
Nuwun Pak Lurah nggih. Enggak nyandak jam 4 lagu. Ya. Dari Bapak Lurah jam 00 harus selesai. Ya. Selesai. Sikibir, sikibir. Ndak pundi Mbak Ayu, pate tindak pundi. Katingaren tindak wae lan numpak taksi. Adewean apa ora wedi timbang nganggur bermansa kalem ngancani. Yo. Ngapunten saderengipun ya. Jam 00 selesai. Ayana purun mas enggal-enggal gerencangi tekan oma mangke kula Topel niki ponco napa mbayu pate tindakan. ampun kelemes sampean ampun kuciwa kula raja anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blanja ning pasar paing. Rawan rondo kanggoku ora pate penting. Neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting najan ronco nanging aku isih kempling Alah tenane. Kempling tenan lho Bu Kartini. Ya. Rondo kempling jam 12 tepat ya. Ora rampung. Oi, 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 oi. Tindak pundi Mbak Ayu, pate tindak pundi. Katingaren tindak wae ora numpak taksi. Adewean apa ora wedi timbang nganggur bermansa gelem ngancani. Apa ya ya. Topel wong lanang kelep omongan. Niki kan napa mbayu badhe pindahan. Ampun kelemes sampean ampun kuciwa kula raja anyaran ditinggal lunga Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Prawan rondo kanggo ora pate penting. Yo. Neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting najan ronjo nanging aku isih kempling Nggih, dung dung. matur suwun Jam 12 tepat sampun rampung. Sembah nuwun Pak Lurah. Oke, terima kasih.
Mbok pilih mekaten lan semanten sukata panglipur kula sakonca tardi laras. Mbok pilih enten kekirangipun saestu nyuwun agunging samudra pangapunten saged pepanggihan malih sanes wedal. Tutupi ngatur bila tawedal. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nuwun. Matur nuwun.